do kelompok kene le. Iya, iya. Ha. Iya, iya. Iya, iya. Ha. Hey. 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 Ya. Yeah. Yeah. Pak Sri. Nggih. Nggih, pokoke kancane dhewe iki kon ngerti iki bocahe ya. Prayogi pun paringi ingkang klasik-klasik. Klasik-klasik Jawa-Jawa Pak Sri. Jawa-Jawa. Cocok karo hawane, Bu. Oh, silir. Silir. Adem ayem. Pokoke ora kempletek nek. Soalane wuri nek ora dielingke ngeten iki sok karepe dhewe. Marake ning nggone dhewe. Nggih, menika ugi karawuhan Mbak Sindenyan. Oh, bisa duet mungkin kita berdua. Indonesia niki iki hari ini. Duet sama Mbak Darsih monggo lagunya apa? Nek rene ya ngopo ya nek ora nyambut gawe kok ya. Ya nek iso ki digawe cara golek ringane ngono. Ya. Iya. Nggih, monggo Mbak Ismi. Monggo dikasih nangis sak jroning atiku Dewi. Niku cocok karo kahananku. Tapi cuma sebuah lagu loh Pak. Sebuah lagu. Ayo kita duet sama Mbak Darsi. Monggo Mbak Darsi kok. Harus mau. Kasuwun mandam panggungan jeblos siselo. Ayo yo. Monggo kata-kata panitia. Prayogi panggung siseler kasuwun mandam. Amor
diaturke Nggih, setunggal lagu. diaturke. Oh, pokoknya Kanjeng Mami iki tukang ganti judul iki anu. Lah Iki mau piye? judulnya nangis sakjroning ati iki Mbak Darse Brosing aku ya ratemu. kilang-kilong. Bingung iki. Ya sekarang Nggih. sekarang. Lah ora artine Kok- kenduran kok ya Boleh, diganti apa-apa jeneng boleh. ya. Kok Mbak Darse kok. Yo, Ayo Mbak Darsi. Nyanyi. Wis pokoknya sak kenenge. Sak kecek. Sing penting nek kene nyambut gawe ngono. Iya, heeh. Oh, enggak. Boten. Ya, kali ini kita haturkan bersama Mbak Darse. Pokoknya seniman digodhog wis ora rampuk ya Bu ya iki. Nggih. Arep jenenge tuwa. Lali ki nek liyane nek lagu aja nganti lali ya. Mas jan aku nyawangke pawange iki lho, Pak. Pawange napa Piye, sinten? Bu? Nah, aku dadi pengen melu payah nek pawange kaya ngono. Oh. Pengen Europe. Ya nek semono kuwi nek payah ya dadak nganggo angkong kok ya. Nek junjung ora kuat iki. Monggo, Mbak Ismin dulu. Wes kodok. Iya, ayo Mbak Darse. Mbak Darse engko nusul. Oh, heeh iki ceritanya iki Jaya Endo. Jaya Endo. Oh, Jaya Endo. Kita kasih duet mungkin Pak Jumadi monggo. Wah, masa nek kene iki nek nguaske penyanyi lenang iki wis ora do telaten Oh iki, Bu. ngono, ayo karo Pak Sri Oh, nek tunggale, kok. Ang bojo loro ya Oh, nek siji bojo wekas loro siji kudu pasti gelem. cocok nek bojo loro. heeh. Ora tek niki jane sing cocoke Pak Jumadi. Yo, bojo loro yo yo. Lah piye? Cuma sebuah lagu. Sapriyono Bodo. Bojo loro. Monggo Pak Jumadi. Iya. Ayo bojo loro. Bareng Mbak Darse. Asik, asik.
Nggih, Cok, kanca ngisor. Tarik sis. Yo. Yo Bendene yo. Yo, jadilan Karo nganggo Bali. bende yo, nek jadilan nganggo bende yo. Pangapunten nyuwun pangapunten dumateng Mas Sugeng kasuwun tindak wonten sak inggil panggung. Sepika malih Mas Ogleng Kopeng kasuwun tindak wonten panggung sisih ler.
Iya, ora apa-apa. Komiter bedhaing pinggir. Isih klirik goraku. Mono Lumatono kanggo sepo monggo sore mumpung gedhe rembulan mumpung jembar kalangane ya surao sora ayu Oh ya. Iya. Lah tala. Modiar. Iya.
eman benjang nikah Bos, iya, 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 iya. Hei, bos, iya, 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 iya. As. Oh ya. Aduh, aduh, aduh ya. As. Sajian pertama dari keluarga besar Satrio Sembodo yang telah mempersembahkan sebuah tarian blindrungan versi dari rekan-rekan Satrio Sembodo. Dan yang kedua nanti tentunya dari keluarga besar Satrio Sembodo akan mempersembahkan sebuah tarian dengan jongki putri Satrio Sembodo yang akan siap menghibur kepada para pemirsa dan para pengunjung pada kesempatan siang hari ini dalam rangkaian acara peringatan hari